rawuhipun sangat tahun iki wis komplit kok para sore Aduh sampun sore rono sing pas sampun. oh iya Sowan. ya kene kene padha enggak kene mampang Ayo sore rono. Sore angkut. tahun Kulo Kanjeng. lan kowe para sore Duh, kulo Kanjeng Adipati. aku arep ngendika karo kowe kabeh Iji. awit penggaleku ki sengkel rikala ana ing Panti Kudus Iji. Tuh. penggaleku sengkel menawa rikala pinangge ana ing Panti Kudus aku kelawan Sultan Hadiwijaya Iji. wis padha andha nyuda kudune Hadiwijaya ki mati ana ing tangan Iji. Kedahe menanging kenang apa Kanjeng Sunan Japasudik kok misah karo aku apa ora teges kuwi mbang cinde mbang ciladan antarane aku karo Sultan Hadiwijaya ngaten Kanjeng. piye Panjenengan kedah kebutan atus ngaten. iya Nalika panjenengan dipun sukani walar kalian jeung Sunan Kudus supados panjenengan ampun inggih wonten ing kursi ingkang dipun capsi raja Krocoko. oh iya Kedah panjenengan kedah ilmu. oh iya dadi aku kleru Injih awit aku ora ngrungokke apa sing didhawuhke karo Kanjeng Sultan Sanjaya yo Nggih. Nuwun sewu Kanjeng. piye Badhe matur Bapak Gusti Pak. oh iya Menika menawi kula tingali iya sanes dinten pisowaken. Oh. Kanjeng Adipati menika nepalaken sedaya Narapraja punggawa masak perang prajurit menika wonten pigatos menapa to Kanjeng Oh, ngene. Ngene. Ya. Tos. bener Injih. sejatine aku apa sing dadi dawuh Kanjeng Sunan Japasudik ya kuwi supaya sesirih poso 40 dina 40 dina ora kena gepok singgol karo wanita ora kena nesu ha kuwi kabeh Saya demek nggih boten pareng menika. ora oleh Waduh, abot iki. kuwi kanggo balekake otot bayuku sing rikala aku penggahi dampar ingkang wis diparingi raja. Mula saka iki aku dawuh karo Kemetaun lan para soreng Nggih. ayo Ning sumakna ubo rampe kanggoku kembul Bojonandra. nanging nyuwun ngapunten. Panjenengan kedah imut niki dereng wonten tesih wonten setengah dinten. Ampun bisa nesu jenengan nggih. Iki lak wis kalebu asar to iki. Ora apa-apa. Metaun, ayo. Ayo Tano. sering lanang. Sering langkot ayo. Pami beksa nggih. Pami beksa nggih Kanjeng. Ayo. Oke. Ayo. Ayo, Cak. Selamatake yo, cepet yo. Yo, ada seneng-seneng yo, sing mari sing nyuwun pangkur Mas, monggo dados.
hati ya. Ayo, ayo begitu. Ayo, tak keparangake. Ayo, kuwi dijalan. Metaun. Iki ya ulangan. Jebul kowe ya iso beksa. Ayo. Lenggo ani. Ayo tenang ya. Ya, ya, ya. Ayo para soreng. Ayo dijalan. Tak keparangake joget. Ayo. Joget ya joget. Apik. Yo. Oh ya. Iki yo apa-apa kok. Ayo Pak Yudi, dirahasi Pak Yudi. Ayo. Ayo dadi. Rame ku. Temen tembak. Otos banget kowe rumangsa. Pulih injek kaya wingi ya. Lepas kan. Wangi-wangi lho Pak Cuk. Piye? Panjenengan ampun sesuatu. Aku sesuatu. Lho. Aku seneng yen ora ngundang. Piye iki pun tahun? Kok kaya guru parem ya? Anu mawon iki sing gumyak mawon. Nggih. Waru-waru daya pun mesti gumyak niki. Nggih, Kanjeng. Ayo soreng. Ayo. Ayo joget kok. Bae ayo. Ayo. Metaun. Koyo Eh
panti sodo ayo. Ayo bawa panti sodo. Ayo. Tahun kok jebolono kegagian wong iki. Wala yo ngepito ya aku ki. Adipati ana ing Jepang. Ora saking kegagian. Dia padha menika panjenengan licik menika. Dadi bener Coba ngawolone iki gorene. Lara pepo nangkin toko Wayang kanggo aku. injek kanjeng katur ndika kanjeng Dipati Yo, wis bener. Ya kanggo aku. injek niku kanjeng kadut kangge pedang Rio penangsan wong bagus. Oh, karang aku ki bagus kok. Ayo to. Ayo. Penyaman bagus kok. Ayo to sore rono. Kang mengku bumi Jepang. Aku sing dadi adipati ora Enjing panjenengan. Sinuyudan sagung kawulan mipun kawulaku ora ana sing alok kurang sandang. Enjing Papang tanpa leres kanjeng. awit kabeh mau mergo kawicaksanan. Enjing panjenengan memang wicaksana nggih. Ya, Dasar satriya jentara tura sing nalendra tami sejatine aku sing tuwa sing ana ing Demak Bintan. Ana bacute. nanging siji cacatira merah kampung jinggo bundang tanpa hati. Ojo anu ana susah mara ing kabobok tuwa tak anteni pikir pengawan sun sultan hadiri ayo perang handeng pati sabar kanjeng menika dereng wonten setengah dinten dereng ampun iki sore rono ayo sira wani nantang sabar kowe nungkak kromo karo aku. sabar Mangerti yo sabar kanjeng kowe
Napa wani kawon? Kok dereng tesih setengah dinten niku lho Kanjeng. Ampun kusesa duka Kanjeng. Aku. Iki aku wis rampung. Otot Bayu wis pulih. Ora kok Mula